Puji syukur kehadiran Tuhan Yang Maha Esa, karena atas limpahan nikmat dan karunia-Nya, kita dapat berkumpul dalam keadaan sehat walafiat tanpa suatu halangan apapun untuk bersama-sama menikmati acara Festival Pertunjukan Rakyat Kota Magelang tahun 2026. Yang terhormat Kepala Diskominsta Kota Magelang, yang saya hormati Kepala Bidang Informasi dan Komunikasi Publik Diskominsta Kota Magelang, yang kami hormati Lurah Rejowinangun Utara Kota Magelang, Ketua FK Mitra Kota Magelang yang saya hormati, seluruh tamu undangan yang terhormat, serta seluruh hadirin yang berbahagia. Sebelum memasuki acara pada hari ini, perkenalkan saya Zwida Ashifa yang akan memandu jalannya acara Festival Pertunjukan Rakyat bersama FK Mitra Kota Magelang dengan mengusung tema Ngrawat Magelang Menuju Magelang Asri. Tema tersebut menjadi pengingat bagi kita bahwa menuju kota Magelang yang hijau, asri, dan nyaman bukan hanya tanggung jawab dari segelintir pihak, namun juga tanggung jawab kita sebagai warga kota Magelang. Tamu undangan yang terhormat dan hadirin yang berbahagia, untuk mengawali acara pada hari ini, marilah kita sambut penampilan tarian dari Sanggar Raras Pratiwi. Selamat menyaksikan.
Beri tepuk tangan yang meriah untuk adik-adik cantik kita dari Sanggar Raras Pratiwi. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menurut saya ini bukan sambutan karena tadi Pak Kadis sudah wanti-wanti tidak ada sambutan dan saya berdiri tidak bersambutan, hanya sekedar menyampaikan memperkenalkan FK Mitra itu seperti apa dan kegiatannya apa dan fungsinya untuk apa dibentuk FK Mitra. FK Mitra adalah forum komunikasi media tradisional yang dibentuk di bawah naungan Disko Insta dan tugasnya adalah untuk menyampaikan pesan-pesan atau informasi dari pemerintah, khususnya program-program pemerintah Kota Magelang. Dan untuk kali ini yang kita sampaikan adalah program dari Bapak Wali Kota, yaitu Merawat Magelang, karena tujuannya untuk menuju Magelang yang asri. Jadi harapannya Magelang menjadi kota yang asri, yang menjadi destinasi wisata, sehingga bisa dapat memajukan Kota Magelang, mendatangkan investor, dan kegiatan ekonomi juga bisa berjalan dengan baik. Bapak Ibu, khususnya yang duduk di kursi hijau, saya suwun untuk yang masih berdiri lenggah di kursi hijau, karena ada kejutan door prize yang bagi yang duduk di kursi hijau. Untuk pemanasan door prize-nya yang duduk di kursi hijau di tamu undangan, door prize-nya monggo ini segera disampaikan biar kerso lenggah. Yang duduk di kursi hijau, sudah nek mboten kerso mboten napa-napa nek tidak kebagian door prize mboten salah panitia. Jadi ibu-ibu, adik-adik yang lenggah di kursi hijau, coba diperisani di belakang kursi hijau ada stiker berwarna putih. Di belakangnya kursi hijau ada stiker berwarna putih, ono tulisan D. Enten di bawah sini tak kasih 50.000. Disirah kerso ya salah dhewe. Ini ki mengki sih kata door prize yang lain. Matur nuwun. Nggih, monggo mengki damel jajan. Jadi Bapak Ibu, untuk kegiatan FK Mitra kali ini yang saya tadi adalah mengusung tema Merawat Magelang untuk menuju Magelang asli. Dan nanti kegiatan kita tidak hanya sampai jam 12, nanti masih ada penampilan dari Guyon Maton, teman-teman FK Mitra, tim Guyon Maton FK Mitra, monggo diperisani, kemudian di mirengke. Jadi nanti di antara pesan-pesan nanti ada pertanyaan yang ada door prize-nya, sing mirengke, sing nyimak pesan-pesan informasi yang disampaikan oleh teman-teman Guyon Maton, nanti saya panggil, saya tunjuk, nanti ada pertanyaan yang kaitannya dengan informasi. Jadi kersane sing dorawuki nyimak kabeh yang disampaikan oleh teman-teman Guyon Maton. Dan setelah itu nanti juga ada penampilan kesenian dari Sekar Lima, masih ada 2 penampilan tari, nanti juga ada Sanggar Cahyo Kencono, ada Topeng Ireng, Cahyo Kencono Junior, Cahyo Kencono Senior, ada Waroan, kemudian ada Topeng Ireng lagi, dan Waroan lagi. Jadi Bapak Ibu sekalian jangan beranjak kemana-mana, nanti sepanjang hari ini katakan hibur dan
akan disampaikan informasi oleh teman-teman dari FK Mitra, dan nanti mungkin Mas Samsudin, Mbak Siva, monggo silahkan naik biar kople kita ngobrol-ngobrol di sini. Monggo Mas Samsudin. Jadi nanti MC selanjutnya akan dipandu berdua Mbak Siva dan Mas Samsudin untuk sekalian memberikan sisipan pesan-pesan yang akan disampaikan, yaitu pesan-pesan dari pemerintah Kota Magelang khususnya kaitannya dengan kebersihan. Monggo Mas Udin. Selamat pagi atau mohon maaf suaranya agak cemplang. Baru 2 hari saya muncul suaranya. Nanti biar di setel sama sing tukang sound tadi suaranya ben halus. Monggo dilanjutkan kali Mbak Siva. Siap. Terima kasih Pak Toto atas penyampaian visi dan misinya. Perkenalkan, nama saya Udin, sering dipanggil Harjo Pahit juga Mbak Siva. Dan samping saya mungkin sudah kenal ya Bapak Ibu semuanya. Jadi sudah berkenalan. Oh sudah berkenalan ya. Maaf Mbak Siva, suara saya agak sumbang sedikit. Betul kan mau disetel kali masih. Oh iya. Sama. Iya. Ini untuk berikutnya gimana masih nganu Mbak Siva? Setelah ini masih ada penampilan yang gak kalah menarik dari adik-adik cantik kita dari Sanggar Sekar Hima yang luar biasa. Iya tentunya. Dengan mungkin membawakan tarian dengan judul apa ini Mbak? Mau di-spill nih? Bisa ya. Mau di-spill atau mau langsung aja nih Mas? Langsung aja. Langsung untuk aja? Biar soalnya hadirin tamu undangan dan yang lainnya sudah menunggu-nunggu. Oh iya, sudah menunggu yang luar biasa ini ya. Iya. Untuk berikutnya, inilah penampilan dari adik-adik kita yang cantik-cantik dari Sanggar Sekar Hima dengan tarian Tari Anggo Anggo. Beri tepuk tangan yang meriah.
Inilah penampilan dari Sekar Hima dengan angguk manisnya. Oh, dengan angguk. Saya kira angguk manis. Tapi tetap manis ya, Mas. Tapi tetap manis. Untuk adik-adikku yang manis dan cantik, tetap semangat untuk acara hari ini. Mungkin ada acara selanjutnya. Ini Mbak. Kayaknya habis ini yang bikin penonton ini terkoyak perutnya. Jadi penasaran juga terkoyak perutnya. Mungkin penonton juga harus menyimak dengan serius. Iya ini. Soalnya ada misi-misi yang mau disampaikan. Oh gitu. Berarti jangan lupakan ya ini hal-hal pentingnya. Iya. Baik Bapak Ibu semuanya hadirin yang hadir di sini, sesaat lagi kita simak dengan guyon maton. Betul. Yang akan dibawakan oleh tim FK Mitra. Ya, khusus tim mitranya. Yang dipimpin oleh Bapak Toto, ya, Bapak Toto Videono. Baik hadirin semuanya, berikutnya dengan guyon maton. Apakah guyon maton sudah siap? Sudah siap banget ini ya. Baik para hadirin semuanya, inilah guyon maton dari FK Mitra. Ya oleh separuh ya, tinggal terus sesuk sing ya ora apa-apa kasih teko ditlateni sing penting rezeki lancar ngono. Ya kok kaya rungokno sing para cukur. Wis. Wah, Pak Gosan, mau tak dilukiskan jopo bintang. Nggih, monggo. Ayo dong. Ini selo tau Mas. Wah, ini selon itu pelanggan pertama seringan. Ini ora jepres. Wong biasa ini dengan wah antri-antri ada. Nggih. Ini kan jepur. Ajeng cukur ngono rambutnya kudu. Ajeng jepur. Nggih. Kok boten ada cabene. Pripun to? Ajenengan itu jenengan sasi konjur meneh. Ini saat itu jenengan tambah krimis besuk lho. Wah, nggih pripun to nek rambutipun rada gondrong niku lho. Nek tertib ben resik wonten to Mas Gosan. Besar sekali potong-potong. Sasa jenengan ini oleh nyerah. Wah, yo boten perkawis niku. Nek napa niku wong bisnis niku kan yo ben rada ketok rajin ora wonten tujuane ngono to Mas Gosan. Oh, nah jadi kan boten. Nggih. Nggih mapa. Oh, nggih. Kan saya tuh. Kalau cepet ya. Oh, alah nggih, lali nggih. Menapa? Hari-hari iki Nggih. Kabar ngene menapa nggih? niki ajeng model zaman sakniki kaya cah nom-nom niku diplaret apa boten? Boten Mas. Wis tuwa niku mboten aneh-aneh teko sing cukup biasa. Sing Bos, anak-anak guys. Oh, biasa mohon nggih. Aniki niku kula nu arep cukur malah dikrudungi niku malah ale nyukur men pripun? Sampeyan kok ya jan wah karo wong. Niki teru. Wah. Abang cukur kok malah tutupi raine iki ra ya. Nah, nek ngerti kan terus kados biasane jenengan nek nyukur nek oh ngoten lho. Supirnya besus ganteng gitu. Cuma pelanggannya ini Olah. dia kan copot. Ngaten ya kata. Oke, iki nek entes sing karo kula eleke lho sampean. Kudune sing ganteng. Lagi cukur kok kaya numpak sepeda piye to kon Modelnya saat ini kon bawa speon. oh jenenge tukang cukur di kios mencukur dadakan. Oh. Nek sar munggul. Biasane rak niku to nek wong cukur niku kula nek cukur ning jaba niku pocong gedhi. Nggih. Kula ketok ning ganteng. Enak kiose. Lah iki nek Potong dan kuburan sar munggul. oh. Masalahnya kulit kan dua speong ini ngapain
Mboten persiapane Ora kirang beda kok dadi mondok dikompet sekian ya to. nggih angkon niku yo kanan kiri. Jauh kok jauh. Oh nggih. Ada coba kok. Balani napa meneh nggih. Oke oke dia cukup tinggi Pak. Oh nggih. Niki halus rapi to. Tapi Saya kecil-kecil kan boten resikone nek niki nggih. kupingnya lho Mas. Mas Gosong. Terus piye? Tuh, wah alah. Oh, karo nolan-nolan. Putrane sama pinten to? Kamu kali. Oh, kali. Pun sama kerja. Alhamdulillah. Setunggal teng Akmil, setunggal teng Entit. Oh, sing setunggal teng Akmil, sing setunggal teng Entit. Unti. Nggih. Wah. Angke lumayan itu. Nanti pun Wong ning anake wong Kang Cukur wah sekolahnya maju banget. maju pripun? Ayo tekse niku sama ning nyukur anak sampean iso nang Untit. Akmil niku pun harapane enten niku. Harapan pripun? Harapane mangke sinten ngerti mangke wah dadi Niku kula taleni wah mulut pucuk kok. ketau sampeyan nyukur ompek ya. Ketek-ketek pripun niku. Awak dijebati dia ucal-ucal ora nggo cepetan. Gua tak kanjake. Niku nek teng Akmil kalih kuliah niku wong sing niku dadi napa tentara. Terus kuliah berani niku napa? Sing ngomong cinta. Lho. Sampeyan ya lho. Anjen senengan tuh. Karo wong tuwa sia-sia niku. Nipun Pripun jenengan tangan apa? rada butek iki kang cukup. Jenengan ora jelas aja cakap kok pripun. Anake sampeyan dikane dadi tentara kali kuliah. Niku harapane enten. Sing ngomong sapa anakku dadi tentara kalau kuliah teng Untit. Sampeyan wau Jenengan iki pokok salah paham. kok salah paham nyatane. Teng Akmil gawe men dadi tukang cukur, teng Untit gawe men dadi tukang cukur jenengan pripun to? Walah tuas kula leng gatekke niku ya kalih ngelem sampeyan niku. Kok tekan gone ning dadi tukang cukur. Hebatan apa apa? Waduh. Jenenge gawean sing penting halal. Kula ora ya melu seneng to Mas. Gimana sih untuk pripun? Ya nek panjenengan niku anake dadi pegawe ya. Alah, Kok kok ning- iki tukang cukur? ayo. Gana apa? Jenengan niku alah. Nundungake ra gangsal, ning kok jebulane tekan gone kok ning tukang cukur. Kalau niku ajeng nyanyi itu mau cecak niku. Pundi. Ndet niku lara-lare pripun to Mas? Gosong. Ya ampun karo dalang-dalang ini cukup. Jadi nek iya, kau kan atau kan masih kesuwen kan. Ini Mas Kade. Malah boblok iki dengake kok iki dengake. Ini kok jenengan akan apa meneh? Budak meneh. Niku pripun napa ngoten jotos jenengane niku apa nek ngarani turun temurun ngoten jotos. Ngoten apa? Lho, jenengan kurang ngerti. Ora ngerti napa meneh. Kula niku teng desane kula, nggih. Teng desa niku. Wong kula babah kula niku sugih 7 turunan. Ora entek utang turunan niku padane. Walah, Tenan niku. wah ayo wis teko rantek-rantek iki teh. Ora entek. Wah, Teng turunan niku. pitung piturunan kok ambek jan waduh wis nanti tekan tahun piro. Tahun kita karep kemana? Aku pun ngerti napa nek belanjane akeh aku sampean ning tekan nggone dadi tukang cukur. Lho. Jenengan ku kula niku badane kula niku wong tuane kula babane kula niku dipangan 7 turunan rantek. Kita Nggih. Delalah kula niku turunan ke 8.
turunan kulo lu. Oke. Sampeyan yo ranteng nyukur dilang-elingi. Nanti kita cuma kenaan. Pripun? Turunan kok ora tidak ngomongin bagiane. Paham boten jenengan? Oh alah. Turunan kepitu kok nganti ora uman bandari saking Turunan ke-8 kita. kewolu. Kok nganti ngarawan alon-alon nyetrek alon. Tukel buntingnya banyak. Oh, saya. Kalau turunan kewolu karena wis tuwa ya rada butek. Oh. Ya. Ya, ayo kok utek anu. Mas Gosong. Pun muni niki. Aju niku lara-lare pripun to? Andani. Nggih. Kulo niku sing desa Komrano niki dadi bupati. Asline teng desane kulo lurah. Dadi lurah ya. Dadi lurah. Nggih. Wah, wis pengen. Oh. Ase tak takon. Niku ayo ayo aku semirsani karo bapak-bapak kira nek kowe ora diloke. Panjenengan sing pedhek sing prokan. Mas, Apa? dadi lurah niku lurah ketoprak kok lurah tenan niku. Ada lurah desa itu kok lurah anu. Oh. Ketoprak. Harus soalnya ketopraknya cok ono lurahe. Kok sama niku jet akhirnya minta dadi tukang cukur. Iya. Ora ngerti kok. Oh, pomle ya Pak. Kulo niku dadi lurah kok dipecat. Dadi lurah dipecat. Nggih. Jadi ku le nopo dadi lurah dipecat niku. Wis. Korupsi dana desa 2M niku tak korupsi terus dipecat. Korupsi duit sing kalih miliar niku. Anjir. Wah. Salah bener niku. Anjar di napa niku dukun boten sampeyan. Alhamdulillah boten hukum. Anggene kuwi udah mandang wong tuane kuwi, babane kuwi niku wong terpandang wong sugih teng mriku. Oh, Mbah Mbah sampeyan terpandang Dut sampeyan niku Boten dipicokno. ora di napa pidana ora dipenjara. Kowe ame dilorot. Oh, dilorot. Aja dilorot lurah niku didados napa? Mas Ansi. Sansip. Wis lurah kok trimo dadi ansip. Lagi boten napa to? Aja ansip niku bayare pinten to? Wah. Oh, bayar gede. Aja mungkin ansip nggih, Pak Gosong. Aja dados hansip niku wau pirang dina sampean? Kulo atel sasi dipecat meneh. Wah. Dadi hansip ya dipecat. Dipecat. Korupsi meneh. Korupsi. Aja nek hansip niku sing dikorupsi niku napa, Pak Gosong? Wah, jenengan terang Bu amun 5 tengah Bu. Kulo niku langsung dadi kepala komandan tutol. Kepala hansip. Nah, Kanten jog kulo ngepam joko-joko teng pundi? Amplop pasrah kita. wah. Dene hansip bau amplopet engko pasrah sampean. Wah, Ane matuk. Aning napa meneh? kulo silet kulo potongi bayarane tak wis males patro. Wah, ante-antene ngoten meneh sampean. Aduh, wis. Niku sampang ngileti lu konangan boten? Ya konangan ane dipecat meleh. Dipecat meneh kedadian sih. Ane Piye to Mas Gosong? Yo, kok jadi ketak-ketak ngono kuwi. Pon, iki. dipecat atau dilorot? Nah, nggih niku Mas iki Dipecat dilorot. dekat dilorot. Nggih. Saniki mau niku lurah Ayo saniki dipecat dilorot tahun Nggih, itu. nggih. Saniki terus dengan pripun niku nek dilurah Ati dipecat dilorot. Ayo dipecat. Ati dipecat dilorot. Niku terus sakniki dadi napa niku? Nah,
Dadi juru kunci makam. Juru kunci makam. Agak Pak Gosong. Nek sampeyan dadi juru kunci makam wis sing dipangan apa ne? lho jenenge iki aja ngrameke juru kunci makam. Anu makam Lho, agar pada jemaah kliwon iki meng kudu donga bismillah alhamdulillah teko kowe. wah, Lho. berarti roja jinan donga terus ngoten. Jadi ana wong besar. Ana bisa. Dongane ra ketut bismillahirrahmanirrahim bare umak umdok ora urusane bare alhamdulillah. On sah niku amplopi. Amplopi. Nggih, mbah kliwon saka kliwon rame. Rame bisa nggih. Tambah kantel amplopi. Niku sampean nggih kuat pirang dina niku? Lah, karo kae telung sasi dipecat meleh kok. Dadi anu niku dikunci. Wah, jadi guru kunci pecat meneh. Nggih. Aja nek anger. Niku lain apa meneh? Oh, hak boten ya. Agak itu opsi rumah ya. Wong kuburan kok dikorupsi, sing dikorupsi niku napa meneh to Mas Gosong? Napa sampean ngorupsi arep ngono kijing niku napa? Apa pun? Kuburan wong sugih-sugih. Oh, mesti kijingnya apik nggih. Jadi pas permasalahan niku ganti maisan-maisan niku ora borongan kok. Oh, asal borongan kijing patah ngoten nggih. Borongan kijing niku patah. Maisan kok. Nggih. Nah niku dua ngoten. Damel pesen anu jati sing gale-gale nggih. Kula damelke to. Pesen sing apik Pak Gosong ngoten. Kita tak tampa. Nggih. Untuk kurang-kurang. Kula ora kurang akal. Tak tukokke kayu besiar. Tak ganti maisane. Wah, jaluk kayu jati kok malah tuwa kayu besiar. Wah, Terus kalau lu lebaran itu celana niku pun tanglet wong pinter nggih. oke. Pak kenapa dukun itu lho, Pak? Oh, Sudah soalnya nganu kok tabrak kawon niku wah harus mau tambah pun. nggih. Kalau niku cocoknya nyambut damel napa? Oh, kali dukune niku. Karakternya napa jenengan? Ha kula tuh karakternya tukang motor kalih tukang nyilat ngoten niku. Nggih. Ajar kan dadikan transport niki. Wah, Paham mboten? paham Mbak Arpain warisane sama tukang cukur Nggih, akhirnya. kula kalah jujug nek ngatasi sampean niku ya, Pak. Astagfirullah. Wis. Sekarang karo wong tuwa niku ya maklum, kadang krungu kadang boten Mbak. Anu Pak goleki mider-mider kok jebule nang kene lho. Kae. Napa to, Bu? Ya mbok nek lunga ki ya pamit ya wong tuwa kok ndabuk. Disusah pamit. Oh, tak ini kabuk. Boten tak pundi-pundi. Kok kira cok malah nambah-nambah. Aku meng cukur no gone Mas Gosong lho, Bu. Oh, nambahi ora kok nambah-nambahi kok. Kae lho ana tamu, jare tamu penting. Oh, Mula-mula nek lunga ki pamit. Ora ribet. Wis ajake lebih bungane nek wong ngantri wis terus. Dasar cukur wae. Sopir ki wis ngaso mampir. kowe Wis rampung. arep ngewani parek busuk malah ngobrol-ngobrol. Kenapa kemawon nek selak kesusu kok sirahe tinggal iki tebuke do bali Ya ampun. Ya tamu do niki Di kampung kene ke tamu ini tamu penting. Oh, penting apa to, Bu? Ya ora ngerti kok wong yo tamu. Ya wis. Niki kurang sithik. Nek kampunge Terus tak kalaki nggih. kenal iki. Kabeh tak kepaike senebar. Wah, kula kan mbok kosok iki mah durek ora kan. Agak nek pun rampung ngoten niku. Oh. Iki. Wah, waduh dikai wulu barang. Waduh ya wis ora apa-apa. Ket mau tukang cukure rada jan, wah siot-siot nang iki. Oh, ndak. Yo, sap. Yo. Jet bayar pinten iki? Yo, Bayar pinten? biasa. Dewasa Biasa. 20.000,
anak-anak 15.000. Jenengan tak anggap dewasa apa anak-anak? Kan? Wah, anak-anak. Ane tinggal aku ini kok bocah jenengan nih. Ayo sampeyan niku Oh, nak oh. Wah, kok rame temen ono Butini gara. Ajan derek cukur mau Butini. Boten, kula niku golek bapakne niku lho. Wong lopot bilewe kepatane wis parkir nang nggon biasane tak kira ya wis rolasan. Tak goleki nang ndi anak kene. Oke, bang, tak jelasin tadi iki cukup mboten tak putih-putih. Kalau nek lu ngono tak pamit orang sabar pinter. Wong tua ora tau apa. Wong mau kan pamit ibune agek nang bumi aku ya teko lunga to ibune. Sekare gleges. Oh jenenge ngajak, oh sing harus jaga wae. Perkiritan liyane. Pun to. Wong kaya ngono kok seneng disusul. Oh jago meneh. Ngene-ngene iki hanya nangini lho Pak Jogja. Nek saged wangsul piyambak terus mang disusul. Kesuwene Bukan apa, bener do maju, pukulan rono ini. Maju ini. Kang Buri mawon. Pak Gosong, Dipun. mabar nyukur niku kok disapu. Ora barber, marahi jembreng. Aku ki ra ngerti, Bro. Nek tukang cukur ning luar negeri ki jenenge barber shop. Mergane anggar nyukur barber rambut iki. Ngawur. Nek barber iki jeneng kuwi ora yo barber buang sampah sak-sake. Oh, barber shop kuwi jenenge. Jeneng kuwi. Buat rambut tuh barber. Mudu orang sapsop wae sing Sama jenenge. iku nek ora jeneng sama nali-nalimu dhewe. Tukang ukur, nah aku ukur reget luweh. Terus mudeng. Urusan yang tukang cukur. Wong pinter. Nah, niku bener Bu Tiwi. Niku akun barber jaga kebersihan. Kaya programnya Pak Wali Kota Mudo. Ngawat Magelang Asri. Apa programnya saiki? Magelang Asri. Nah. Lha ngapa? Apa resik-resik? Abang krungu jenenge Pak Wali iki ya mek krungu jenenge tok. Wong iki ora tau ngerti jenenge sing jenenge. Ya gambar to. Wong iki ora duwuk, Oh, rambute ngombak, sebate ngobak. awake dagel ngono ya lho. Dagel. Heeh. Atas meneh ciri-ciri piye? Ciri-cirine kuwi nganggo rompi karo nitih sepeda ya Bu Tiwi. Tapi nopo jatilan mau rompi ndayane ngono kae. Ya ora. rompi tugas. Ora rompi tugas. Ora, ya ora ngandel-ngandel. Wong sing nganggo rompi ya sing Pak Wali ya siji. Gawa rompi apa Rompi. jadul ciri-cirine. Karo nitih sepeda. Sepeda. Aku men krungu jenenge tok gambar Pak Wali ora tau ngerti. Oh, monggo. Monggo Pak. Monggo Pak. Monggo Pak Wali. Monggo. Nggih, monggo. itu tukang cukur loh. Tidak tuh yang Hanya barang cukur itu mbok yogi disaponi men ketok. Niki Pak aku Pak Dukur ajeng tak saponi. Ning kata yang ada tak saponi ndak dikirane kula niku. Arep ngapusi ngono wae. Ayo tenan kok Bro. Ya ora aku tuh diresiki kok mau ora disapu kok. Hanya diresiki kok aja ribut iki. Iki piye nggih Pak Wali nggih. Nggih. Kok Pak Wali iki piye to? Dumeh iki nggo rompi ngono ya Pak Wali kok. Ora kabeh wong. Jare Pak Wali iki pokoke jagel. Terus, Gawa rompi. terus. Rambutnya ngobaknya itu gue bangkot. Ayo kacamata. Kacamata. Mungkin Pak Wali. Wali ngotot. Orang tuh bisa nganggo kacamata ngono paling. Wong kula ya men petu banget. Jenenge kan padha wae BRH. Napa niku bae? Buruh nyatu halaman. Nah, dene ngerti. Ora kabeh nang rompi Pak Wali aja. Bilangnya yang nggo rompi kok. Tak kira jenenge Pak Wali kok. Nah, saniki ngeten. Iki sampah itu kudu dipilah lan dibeleh. Oh, dipilah niku sing payu didol, sing ora apa kok betake. Mboten urusan langsung itu nanti sampah organik, ada sampah anorganik sing kudu dipilah dibeleh. Ora kok mbok tempat bawa dijual lah. Iya gosong kuwi. Ayo ngono kuwi. Wah, kok dijual. Iki modele keroyokan kok. Ane kok jiro lupakno, ane kene piro ijen. Nah, ini. Piye to? Monggo. Kok malah nongkrong nang kene iki piye to? Lho, kula niku boten nongkrong iki lho.
Pak Gosong itu tukang syukur. Nah kok bikin selebar sampah ini kok kebetulan ini loh. Mongko yang jenis sampah ngambil itu tidak bisa terurai. Lah tetap Bu. Tukang sapu sok yes. Apa ya ngono to Pak Kosong? Apa ngono kuwi? Mau aan ngomong ngono kuwi bener. Jenengan jual lho. Piye ta ya? Wah, beliau ini semua kok mau dibual ini. Anaknya mau tak dulu kenal lho. Oh kenal gini. Oh iya. Salaman yo oleh. Oh panjen apa tadi Pak Gosong, Pak Gosong. Pak Gosong, ya tak omongan nggih. Iki mau aku ki weruh ki kok pati berisik ki padha ngopo iki masih petugas iki lho Mas Aan ki jebul iki malah nongkrong ning kene iki kepiye? Ora nyaponi malah ngomong nyaponi. Padahal tugas kebersihan. Kalau ini kan petugas kebersihan, saben sasi ya dibayar negara. Nih, anggon punya nyapu ki nyapu tempat fasilitas umum, kaya dene alun-alun, taman, termasuk pinggir-pinggir jalan. Nek kaya ngene iki wong gaweane sampean, ya kita tanggung jawab sampeyan. Niki, niki lapangan. Mboten. Nggih umum, ning sampeyan sing ora umum. Nek umum disapone betul iki sapone sak lapangan. Lho, sampeyan ki ra umum, sampeyan kok kene mek garek nggo kok ya ora dipresentasi nak kebangetan to niku Bu. Kula napun saja. Pripun? Sapone gasek mengke dadine kula ngusik. Oh, nggih mboten dong. Wis ora oleh emosi Pak Gosong, ojo emosi. Sing jenenge tanggung jawab kebersihan kuwi ora mung tanggung jawab petugas, ora mung tanggung jawab Mas Aan, ora mung tanggung jawab pemerintah, tapi tanggung jawab bersama. Tanggung jawab bersama. Jenengan niku saking dinas perhewanan kono kok. Wis kok perhewanan piye to? Jenenge iki saka lingkungan. Oh, lingkungan hidup. Lingkungan hidup. Ngeten lho. Pak Gosong, nggih, sik. Kok dingokke sik seneng Emosi. Iki kok marai emosi lho ya. Oh, ora ruwokke nek melu-melu. Kupinge ruwokke nek diomongi kuwi. Giliran ki sik buka dis wae. Ah, Iki mergane apa kok do emosi? Mergane iki nggone iki reget. Nek nggone reget ki marai emosi, marai kemenungsung lho Pak Gosong. Pak Gosong kok mau iki kaya niki kok emosi wae iki mergane lek nggone reget. Do padha-padha. Saiki ki ana programe Magelang. Ngrawat Magelang kuwi. Ngrawat Magelang kuwi. Salah siji ana program nyapu bareng. Dadi sing nyapu ki ora mung petugas kabeh. Sedoyo nggih, Bu. Kabeh masyarakat ki ana program nyapu Pak Wali bareng. Kota Medan Gotong royong. Programnya nyapu bareng to? Monggo mang sapoke rambut rapi mbok iki bareng-bareng nggih. Oh, ya kita tanggung jawab sampai dikandani riyen Bu. Wonten men. Ana program nyapu bareng kuwi kabeh. Nyapu bareng kuwi ya lingkungan. Ben lingkungan iki resik dalan-dalan, salokan kabeh kuwi kerja bakti massal. Meliput termasuk sing ya resik-resik ya kabeh to Pak Gosong. Kabeh? Kabeh lingkungan. saben iya. Jangan nomor Di antara niki paling gampang kuwi ngresiki omahe dhewe-dhewe. Ngresiki lingkungan ngarepane dalane dhewe. Nek kabeh warga Magelang kuwi wargane sadar nyapu omahe dhewe, nyapu ngarepane dhewe, pinggir-pinggire omahe dhewe, insyaallah kota Magelang kuwi kabeh ya resik nek wargane kabeh do resik Pak Gosong. Termasuk Pak Gosong. Terus kenapa nih? jero omah bareng tak resiki. Pripun iki? Apane sing diresiki Tak jare? lempar teng sarju gak dirosok. Ya kuwi wiji Iku saking resike Bu, saking resike. Resikan. Ano niku lemari mon diresiki metu kok niku dadi omahe ra ndek apa-apa saking resiki niku. Sing mergane lagi mesin. Oh, tak ilang nek wis ra ndek apa terus Bu. Ini program apa? rezeki karo rezeki. Iki apa meneh kok lapangan? Apa meneh kok lapangan ya? Lapangan iki apa meneh nggone umum. Oh, nggih. Nggone fasilitas umum tapi jenengan sing mergo kerja nang kene ya kudu tanggung jawab. Sing rezeki jenengan. Iki nek mabur-mabur, gek nang pinggiran kene iki ana wong dodol panganan, rambute iki nek ngasih mabur nang nggone panganan ki njok piye Pak Gosong? Nah, saja. Wis mulai lerem. Aku mau tak tangkap tak iki kok
ngoten. Iya. Bang sampah niku mlebu apa niku? Program bang sampah niku. Lho lah jebule keren ya Pak Gosong ki ngerti paham bank sampah. Nek ngerti keren. Wah, ya ampun orang emosi kok jebul. Apa? Paham bank sampahnya iki. Bank sampah kuwi Kula wadah. kena jaga ansal nggih. Oh, angsal monggo lah. Aja jaga mboten. Wis ora usah. Wis ora usah. Bank sampah kuwi wadahe Desa Budi. wadah kanggo ibu-ibu PKK, remaja, bapak-bapak sing padha milah sampah saka omah. Milah sampah saka omah kuwi sampai dipilah organik anorganik. Ki ngerti ora, Pak? Niku aten pernah pinten iki. Oh, lah wis canggih. Sampah kuwi wernane ono telu. Sampah organik, iki sampah sing gampang gosok, Bu. Pak. Sampah organik kuwi betul. Surat manfaat itu jenenge sampah organik. Sing gampang gosok. Sing gampang bosok kuwi sampah organik. Niku gosok kabeh Endi? Oh, ana siji nek kuwi. Iya, itu Kuwi ora sampah, mau pancen ditandur ora sampah. Ketan bulan ya ora tukul sampah ya ora iso bosok. Nah, sampah organik kuwi mau sampah gampang gosok iso digawe kompos. Iso digawe pupuk, ya iki kompos iki Kompos iki pupuk, pupuk padat. Iso digawe nggo pakan maggot. Nanti ora magot. Maggot Ular kuwi. cilik-cilik ya lho. Betul. Kuwi magot. Wah, Manuk, ayo Pak Sabdo. Maggot. Ya maggot Maggot kuwi ular larva. cilik-cilik larva. Betul. Sekolah BSF ngerti ora BSF-nya? Black shoulder fly. Ora ming fly tok. Oh, sing paham ming fly Bayarnya tok. black apa? Black bangsa. Wes, langsung apa Inggris kan pras-pras dong. Terus pokoknya nek sing gampang bosok kuwi iso digawe pupuk, iso dienggo pakan maggot, iso nggo pakan ternak, wis sing iso terurai dengan sendiri. Jo. Ono meneh nomor loro sampah anorganik. Angel ora iki. Anorganik. Anorganik. CC sampeyan. Iki Ayo, ora nggoan iki du sampah. Oh, du sama sampah. masyarakat yo CC. Sama masyarakat payu didol iki. Ya. Anorganik. Anorganik iki paling gampang. Nilai-nilai iki sampah sing ora gampang bosok. Ora gampang bosok. Contohnya napa Bu? Contoh sing ora gampang bosok. Kuwi werna-werna. Do takon cekeli iki do takon mau cek kaya apa. Asik niku laras betul Bu. Betul, plastik iki ya ora gampang bosok. Kedah dipilah-pilah ngoten lho. Betul, nek plastik kuwi digeweke nang nggon jenise plastik. Bojoku pinter iso ta. Oh iya, lumayan. Kuwi bener iki. Kan ngono Bu dipilah-pilah kan. Ana sing jenenge sopir iki mesti pinter. Pinter dibang, pinter mampir. Iki lho, aja salah. Iki ya pilah-pilah lho, yang tadi sing pilah bojo kok milih-milih bojo. Bosok kok dipilih. Ya, ora ming sampah Niku men tok. takon-takon ram dem Ibu. Ah nggih wah wis Ya, balas. aja ming sampah tok ya, sing dipilah-pilah Sing kuwi. sampah organik niku mau. Contone plastik botol. Plastik, engko ana kertas, Kertas. ana jenis-jenis wadah botol-botol. Jenisnya kita sekarang Oh, ini ngetes iki yo aja iki. Nek sing jenenge kertas kuwi pokoke sembarang rupane kertas silahkan dadekke siji ning jenis kertas. Dadekke ning satu kresek kertas apa babur kertas. Kertas kuwi iki wernane ana dublek, ana dublek, ana VS, putihan, VS. Heeh, ya ana kerdus. jos. Betul. Aku tidak bilang ini. Walah ya takon. Ini bagian orang tukang rosok kok ya sampe itu. Neng go milah-milah Engko kok. nek ning bank sampah ki wis ana hargane kabeh. Neng kono neng bank sampah kok dijolke Wis bank. dadi nek sampah bank sampah urung. Ada iki sabone bank becek mau kok ya. Ora bangsa emang gaya bang becet ya, Mas. Lho kok malah piye to malah bang becet bareng. Wis Nah, ini semua niku bangsa niku on. Sing anorganik dhisik, sing anorganik mau ana plastik, botol, kerdus, kuwi jenenge sampah organik. Ya, termasuk ya ki nek ana aluminium, kaleng, logam, besi ki ya Sing ora bisa termasuk. terurai. Tembaga, logam, Emas, kuningan, metal. Kok malah berarti komplit banget iki. Apa namanya?
bangga. kulino tuku apa kulino adol? Ada. Adol. Golek yo ora apa-apa. Nggih. Nah, Terus iki ngomongnya. mau organik wis, anorganik Anorganik wis. sudah. Saiki ono meneh. Oh, Sampah sing nomor telu. sing ora iso babat blas diolah. Nek mau kan iso diolah iki. Nggih. Saiki wis ora iso. Diolah ora iso, didol yo ora payu. Nah, contohnya Jenenge sampah residu. sampah residu. Sampah residu niku. Residu. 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 Apa sih niku juae? Oh, Niku sing sampah residu. mboten payu didol. Contohnya napa mawon, Bu? Sampah residu kuwi iki paling gampang sampah sing memang layak dibuang. Nah, Contone, dibuang nang TPS ya sing residu ki mau mengko. contone paling gampang, bapak ini mesti ngerokok. Nah, Lah, puntung rokok biasa. puntung Puntung rokok. rokok. Tisu sing wis bar dipakai. Bantu ngelakuin kepretan ini. Terus sing remaja putri ku ya ono pembalut, anak-anak atau orang tua itu ya Popos nih, kok, Bu? pembalut. Oh, ane itu jenenge sampah jelek niku. Lah, jelek iki ngono sapa jajal takon jelek iki ngono sapa? Lagi kamu tuh kalau betul makan pempes kok. Aku tuh sampean lah gue pempres. Sampean ya udut mau ngerokok itu termasuk sampah residu. Kok bisa kok ngeyelan Pancen ngeyelan. Malah dadi tukang cukur. Oh, alah. Ngeyelan. Dari iki ngono kuwis lho iki, Pak. Wis napa? Nah, iki mau soal iki mau iki wis ono organik Sampah wis, organik. anorganik Sampah wis, organik. residu yo Sampah wis sing residu. dibuang. Jadi iki soal siji meneh. Iki termasuk gini kaya Pak Gosong ini iki wangel kandhane. Iki bahan beracun dan berbahaya. Nah, beracun dan berbahaya. Niki beracun, niki berbahaya. Jelasnya mau napa niku, Bu? Jelasnya mawon, Bu. Sampah bahan beracun dan berbahaya kuwi kayata batu baterai, lampu bola, betul kata merkurine. Oh, iki sampah. Kados serbuk niku Yes, pokoknya ini bahan beracun dan berbahaya. Bisa rasa dipikir lagi, yang penting kuwi ojo nanti lu bilang TPA. Termasuk kuwi korek gasing kosong. Iya, ojo sampai kaleng-kaleng, kaleng hit, kaleng babon, kaleng obat nyamuk kan lho. Nah, minyak wangi sing khusus kuwi iki ora oleh mlebu TPA. Mulai kebakaran kuwi iso mlebu. Sing marai meledak TPA Kobongan mergo niku. Nah, Amargi niku wonten asipipun kados sing Cak Muruk berani niku. Wis pokoke marai panas wis. Wonten. Iki marai panas wis. Hal-hal sing kono iki ojo. Ya, do dipilah saka omah dene sing anorganik dipilah, dilebokke nang bank sampah. Didol nang bank sampah. Disumbangke nang bank sampah. Ngono. Iki jeneng rawat Magelang iki ngono kuwi, sampai ora barber ki mau. Oh, ini gak gumul. Piye? Sampah kok kayak keluarga besar atau Pak B. Kalau ini yang turun angin. Ngono. niku sampai nang sampean ya kok ngono kuwi. Iki ora nang sampah. Piye? Ini sebagai sopir angkot. Piye? Ini kalau sasis itu. Ini saya angkot ini jadi sampah cilik juga dong. Wis tau ngerti aku nyopir karo ngerokok kok. Betul, iki ya, dilengke iki. Nggih matur suwun, Bu. Saran-saranipun Ibu kalau mau pun kula tentu maut napa dawuh. Ngono to Ibu ya. Lah niku wong sampah arep sing ning angkot niku lho. Sing ning angkot sampean sok udah tudut niku Pisan kuwi masalah kota-kota yo. Kabeh memang menghargai orang udut ya orang udut. Sak penumpangnya anu lho Bu. Oh, sing sabar. Iki mau kan kebersihan lingkungan, kebersihan dalam. Termasuk kebersihan nang jero angkot. Ning tempat-tempat umum atau fasilitas umum. Ning angkot kuwi ora oleh oleh rokok. mlebu fasilitas umum. Betul, yo asepe mengganggu pengendara yang lain. Engko serbu kuwi apa kuwi mau jenenge iki nek Tegesan. tegesan. Oh, nggih, nggih, Nah, nggih, kok kalau pakai ben mari kelibet terus
saka puturang Pak ya apa meneh kok dibayar. Mesti bar berenang. Kuwi tempat angkot yo kudu menyediakan meskipun kuwi ki ora kudu njuk ngrokok, tapi nggo jagane nek ana bocah cilik kok nggo jajanan. Paringi nek latihan ki teko, peluang ki teko, ben ngerti maksudnya. Pak, Nggih Mas Gosong. Pak, nek nek angkot kuwi kan Nggih, Bu. ora mung ibu-ibu, ora mung bapak-bapak ya. Ngoten nggih. Siswa, murid-murid ki oh ya. Sok rokok niku. Niku mbandari rokok nang jero kol niku. Nggih. Nggak sampai sekolah nih rokok. Sopir angkot ku yo ditanggung jawab ngelingke. Nek ana murid siswa sing apa meneh urung wayahe Urung ngrokok, wayahe. dielingke ora malah dikeki. Wah, niku sok dikeki lho. Ora ngejar. Ya boten masakane kok. Dikei rokok ben dosene numpak motor, ben motor niku laris. Carane joget demi rokok tak sekolah. Yo numpak angkotku ngoten. Anu tak busoke niku racun niku. Ya matur nuwun Mas Gosong masakan nggih Bu. Perkawis untuk ketertiban di angkot. Pasti mawon kula gateki. Panjenengan nggih program larangan untuk menjaga kesehatan. Demi bayar Mas sampeyan kok malah ngandani pun. Sik, iki yo tak baleni meneh. Iki mau kabeh ki ana tujuane. Mensukseskan program wali kota sing jenenge ngrawat Magelang menuju Magelang asri. Sik, iki ana apa sing sik? Iki Magelang asri iki ana sing. Nah, Magelang asri kuwi iki apa to? Magelang asri kuwi aman, sehat, resik dan rapi. Ini kuwi indah. Dan indah. Nah, ikilah tujuannya ngopo Magelang kudu dirawat ben kuwi mau. Ben menuju Magelang asri. Wargane kudu sehat, wargane kudu aman, wargane kudu resik yo indah yo rapi, pikirane iki yo melu rapi resik. Nah, saiki yo bareng-bareng. Ya bareng-bareng kan mau ngolah sampah to. Olah sampah. Nek aku muni dari alam, tolong jadi jawab ya. Kembali ke alam. Oh, ada. Bareng-bareng ya. Diulangi. Dari alam kembali ke alam. Sampahku apa pun. Kita omongin. Sampahku Sarung. Terus macam ini merawat Magelang menuju Magelang asri. Salam lestari bar. Ayo rame-rame. Siap ya. Sing padha nonton ya oleh. Yuk bareng-bareng. Nah, bareng-bareng. Siap ya? Oke. Bareng-bareng FK Metra. Dari alam Kembali ke alam. sampahku Tanggung jawabku. ngerawat Magelang menuju Magelang asri. Salam lestari. Sanggar Canggung. Tapi juga tidak lupa kita mengingatkan khususnya warga Kota Magelang tetap jaga kebersihan dengan misi sesuai Kota Magelang asri.
atur sekenteng mateng
Terima
Ayo Prakat